dadak bal telepon siap-siap gang sediluk. Gang sediluk ya bengi kuwi. Telepon meneh. Aku ora oleh karo Mbak Kliwon. Kok ora tekan. Wong tak ngomongi tak pendek sing nang omah aku tak sing golek duit. Udah kok malah wonge iki nangis iri. A few moments later. Wah, terang Mbah Marsam kata. Lho, ora mbok gak lho aku mau. Teng Tegalan. Kula ndek bengi, ndek wingi sampun nganu e, sampun mendhet e. Nggih. Dereng kula sayur. Iki mbocah arep tak kei nganu meng nganu. BAB, guys. Dadi engko nang omah ae. Cepet-cepet. Soale asli longe ngisingan. Iki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ki awake dhewe lagi arep tuku lombok karo arep tuku iwak sangit terong ndek ingi dimasak karo iwak sangit iki mantep, guys. Lho. Iki lho, iwak sangit. Nek ning gone sampean iki jenenge apa? Ki nek ning kene iwak sangit. Ki nek ning kono apa ya? Sadah ya. Cukup lebih dari sangat cukup. Mbak Iman iki sak iki pinten? 25 10. 25 25.000. Ini 10 atau 10.5. Oh, aja 10 nek nang. Aja 10. Iki tuku piro ngono ae? Nggo campuran. Lomboke Mbak Ima. Lawe. Kene lele. Eh, Ahmed de. Lombok rawet po. Teng bundi. Bundi niki. Sing rawit po. Lah niku nggih kalih abange 3. Lah iya lemu nyambel kok kaya apa? Nggih mboten sedaya to, Bu. Mengke damel kalih binjing. Nggih. Ah, iki wis sida apa ora? Nek sembuk pengin iki. Iya. Oh iya, iya betul betul betul. Jagung bengi kanggo karo bocil-bocil dibakar ngono. Iya. Iya. Kan suwito gak bakar-bakar. Oke. Ya wis kok bengi bakar jagung ya, guys. Soale ning kene jagunge wis entek, wis dinggo apa? Wis dipeki. Setuwa tuwa. Jagunge setuwa tuwa, gak enak jagung apa jenenge? Nom gak enak. Kan jek mrupet isuk kono cahyane jek isuk. Apa ni isuk jen? Apa jenenge cilik-cilik apa sekolah? Sampun aku Mbak Ima. Kar iwak sangete piro ya? Iki dibakar ngobengi ya, ya. Ngobengi bakar-bakar karo bocil. Oke. Okay. Karo Perdi Agus lah yo pas toh. Masuk. Siji loro telu. Papat limo. Piro limo ae ya? Limo ae. Iki siji 2.500. Tapi nek 10 20.000. Tapi Pak E yo seneng. Yo Pak E seneng. Yo tuku anak piro? 67. Tapi murahan tuku 10. Iya, betul. Eh ben gak. Nek 10 berarti luwih murah ya, Mbak ya? Apa? Iwak sangete. Nanti tak kurang 1.000. Lho, 4 berarti piro wi? 4 bagi 10 tak piro? 4 pengetang apa sih? 14. Orang eh 4.000an to. Bagi loro. Hah? Eh piye bagi 10 ae? Heeh. 4 likur. Sama kata papa
Ini jajan-jajan kene iki guys, jajan. Iso ejek memikirkan langsung gak memikirkan omong. Empeng. Jajan-jajan jenenge ati. Hah? Jenenge ati. Walah ya Allah kencore Mbak, so weger seger kok ngene iki. Kencore iki kayak 2000 Mbak aku, Mbak. Iya. Apa 1000 ae? 1000 ae. Arep nganu ae kok. Arep ditinggal kok. Kasak kakah. Jamu kalah kencor, jamu kencor. Kencore wayu ayo, 1000 ae Mbak. Kencur larang apa murah atau gila binan? Jalan-jalan saya mau tak kayak ini. Jajal spiro saya udang jajal. Khususan lah, apa ya sakah? Kemasan pasan gak nyampe segini. Sekakean ini. Ya wes iku wak sangit mbak Ima. Kari wak sangit, wes aku soalnya wes duwe terong, duwe kacang. Gue nimbah ini nek kacangnya dia ingin tak deloki nganu, nek terongnya nganu, ya lumayan lah, yang sebelah kono lemu paling ya pirong, cuma nek didol ketok ya gue ngelayak kurung, kurung salahnya soalnya cik, sama anak-anak kucing kena kayak kucing oke ya betul-betul ini cacil-cacilnya cuma motor, jadi jangan salah paham guys gue cakil ini mesti gue sepeda motor 6 likur 30 iya 30 karuan kuwi 4 likur cekap 4 cekap 4 ya nggih oke aku duwe terong ya mbak mbae yo gelem makane petak pikir-pikir 10 ae lah soalnya pokoknya gelem nak kare wak sanget penting aja putus pedes engko mau putus pedes ya 54 kalau wis mbak wis terus enak kondisi tegalane mbae terang benderang ijek pruput cek iso guys ayo cadar ning gone elektrik guys ki arep ngekno duwite Azril soalnya mau ki arep dikekno wong-wonge wis mebol-mebol cepet-cepet mulai orang semua gua kayaknya cepet-cepet gak salah ceblok ngomong matur suwon gak sempet lah ngomong matur suwon karena tenangnya di rumah soalnya pas mebol-mebol kan lu tenangnya di rumah budial ngantor kalau hujan yang ini gila gatel ya Allah gilanya wah, mas apa guys? Mas apa bro? Wah enak bro. Sega wingi digoreng. TPN ku lagi usum ini ki lho. Moto mentol ngene iki lho guys, ora cilik ora tuwek do kena ngono kuwi. Do kena moto-moto mentol. Apa guys? Mata mentol. Dikompres nggih dhuwit jenenge mari. Iya. Wong kuwi lagi ape awet ngono dikeki ngono kene. Dikeki dhuwit wis gak mumet. Gak mumet ya. Kandeng. Apa iki solusi iki dhuwit? Borone dhuwit. Pokok dhuwit. Heeh. Wah, anggere dhuwit. Mbok lorong entek 4 di dhuwit ya mari. Ya tetep panggah ae lara nek rung wayahe waras sing tapi kan duwite ayem uteke. Tapi ya lara. Tapi nek gur mumet-mumet ngono mari ya ilang mumete. Nek gur mumet biasa. Ora tetep mumet. Ora. Ora. Mari. Kok nek jalan kuri ya? Duh, melek tri tinggalan glowing, bersih. Glowing apa? Pagi-pagi sarapan apa, kakek? Ketan. Oh, sarapan ketan, guys. Mbah Kliwon ki lho. Madange ketan tumtuman. Duh, sampean masak apa iki?
mangan opo iki ketan tumtuman sak meniki 2000 nek ora salah gorengan. Kira Mbah 1000. 1000. Oh tak kira 2000. Bae 1000. Ndi? Wih, ya. Ya, gua suara kaku. Oke pemirsa, ini kita mau ke pawon ya. Kita mau mendelok si Rana sama Rani. Pedusnya jenek no Rana Rani ya, ya. Artinya? Eh? Gak enak artinya. Lah wedok ini. Wedok jeneknya siapa guys? Ki, loro ki lo guys, dua sajis. Randil Rindul. Randil Rindul. Anggu intil-intil bareng lah. Dosa dijiangi juga. Bisa cili-cili. Aduh, kakak. Ya, ini lo guys yang dosa dewe. Loro ini. Dua ini. Di situ agak ketok ini. Lanangnya ini. Jadi anak Kairi ya? Duduk tau ke anak Kairi. So. Orang saya yang lanangnya bapak ini. Bapak ini. Bapak, bapak ini disini barbar. Ya, iya. Iki pake barbar sing didol kae guys iki. Pake jenenge barbar dose dhewe kae. Barbar hayu. Barbar hayu. Nek ka pake wis terselubung ya guys, hasil hubungan gelap. Ora kawin ora apa manake terus piye? Mau dilihat pasti sedih ilang. Lah iya. Apane sing ilang? Pintere dose ya. Ayo aja ilang. Oke. Cering. Lek apa? Oke. Tapi ngono enak ilmiahnya enak oh ya kesehatan enak terakhir wedhus sih kosot ngono kayak meteng wedhus sing stok iki jenak ana sapa beneran ranarani ngan gak ketok rani guys lagi ini gak ketok rani lagi rani rani lagi rani karena rana rani jeneng jenenge wedhus sih kok rana rani to mas bagus kakiwane lek tri jedenge cek tradisional. Kiwan nek nang kene nek ngarani. Lho iki mosok gelem. Apa? Lho iki wis wani kawin. Saya gak oleh aku nang nang pasar iki wis. Kiring pasar wis 2 juta. Nang pasar wis 2 juta. Tinggal lanangan karo wong kok ora dingan. Lah kan loro. Sitok kuwi wedok. Oke guys, kidil ya guys ya, ini uang titipan kanggo Wasril wis tak weh nolek tri padang dalane lancar rezekine amin ya robbal alamin. Ngomong matur suwun Mbak Yu. Matur suwun nggih Mas, Mbak. Mbak Bu. Mbak Bu. Sing ngasih rezeki teng Wasril nggih. Kula nggih matur nuwun, muga-muga rezekine lancar berkah barokah amin. Amin ya robbal alamin. Karo ndek iki kae wis digoreng. Langsung udan-udan ket goreng entek dipangan karo bocil-bocil. Dadi iki duwete wis tak kene lek trintine yo guys. Ndek pangarep dikene ning kono ra tenang ra jenak wis mebol-mebol. Wonge terbae iki wonge nang gone putri trah yo klete iki karo putri, nek karo putri kaya anake dhewe. Ngono yo guys yo dadi yo apa jenenge pokoke ade ngucapne matur suwun banget. Lanjut nanti ya pemirsa, semoga buke di sana lancar rezekinya, panjang umur, murah rezeki, matur suwun sampun sayang setia ning keluarga lali mantan TV. Lanjut nanti guys, soalnya awake dhewe arep ndang apa? Arep cepet-cepet mabet-mabet ndang anu rono-rene rono-rene. Soale apa? Arep iku Insya Allah kok arep tuku tas. Tas kanggo nganu, ada klambi, ada gombal. Kan mbah engko enggak roh. Mbah kapan budale gong roh, penting tuku tas e dhisik ya guys ya. Soale nek nggawa apa kae? Nggawa koper ki angel. Mbah urung roh nanti-nantine dereng urung ngerti. Mbah nanti-nantine gong paham sing penting duwe tas sik. Soalnya nek apa nganggo koper kan nek didekek ngarep angel pemirsa. Dadi nek sing tas koyo ngene Mas Jimmy kae tas sing cangkingan model dawa kae sedeng klambi akeh, tapi kan dikek ngarep mak plek. Ngene penak, tapi nek koper lunyu abot. Dadi ini yo kok ya. Mbah. Mbah pesan. Bayar buang air pesan. Eso-eso mangan tempe. Nek jaman dhisik kuwi lo mangan tempe gatoknya karo ketan dipuluk ini nih bisa mbak Dio bakal ya kalau ya
Mbak Masa Medowi. Bisa anggar bakul tempe. Ini enak petani ini ki. Dibuntang sak tempe ini. Dibuntang sak tempe ini. Enak gini sih. Tempenya kan gak tepung. Tempenya tapi gak tepungan. Tempe udah. Gak ngambil menukai. Tapi enak tempenya wong. Gak ini wongnya gak mengejar. Tempenya sama ini. Kudu tenan sak apa ini. Gak bedok. Sama ini kira. Nang ini kok bedok man. Terlalu gedein. Terlalu gedein omongan anak-anak. Hak menil. Uang bumbu tenang anak. Zaman dia yang tempenya bumbu. Uang bumbu tenang anak menil tenang. Tempe kok sak seperti itu. Saya kira tempe asak penil kere. Tempe godong ya? Iya godong. Gaya diwi deh. Oh gaya diwi. Enggak tempe ini gak iso. Pikirannya. Mobat mabit gak jadi. Tapi kepercayaan ya. Nggak kepercayaan mbah wedok ini mana dia nggak tempe kok pikirannya ruwet gak jadi tempe jadi orang nggak tempe itu pikir hatinya adem pikirannya ayam tapi tempe ini enak tenan buntel gedung jati gedung pedang ya gedok jemblem dadak bengek ketan tempe ini lah kari Mbak emang itu gak sesuai sih. Wes tua ini kan kesel mah itu. Lagian tuh mau bakul ya orang Arab Bali. Nanti yang tak. Tak jipan. Tanari. Di preset aku. Aku mau tukul kak sangit. Kemarin kak tuyanya. Kayaknya gak duen masangin dan diingin tuh terong ngomongin baiknya yang bawa itu ngeneng lalu itu gue aduh iwak sangnya tuh enak berarti kan gue film pengen terong menang cuman urung tuku makanya memang tuku sedek kok gio film ah doya mencoba berdamai karo atine dhewe meskipun kondisi mentalnya mengkis gua sing bayar Gusti Allah. Betul sekali. Gua jadi baten. Ya tapi ketok dengar motor. Mbokaten yo. Ketok dengar motor terus piye? Mrene Pak, soalnya Pak seneng, guys. Wah, sange terong lu seneng. Hidup ini adalah ujian. Jangan sampai gagal di jalan. Harus semangat. Jangan galau. Apa? Yo bengak-bengok cocote tapo wong kang ngomale, tapo tonggo di berbegan. Ya guys, muka-muka bisa dhewe iso nduwe usaha sing gedhe ya guys ya. Amin. Lancar berkah barokah. Amin. Iki apa jenenge padha-padha wong Jawa Tengahe? Apa jenenge? Kayak Mas Dimas Zainal kayak karo Bandara Teh karo Lek Damis kae. Wah, berbondong-bondong riya. Lek nek kae cah. Keluargane kofom pafak. Kompak. Kofom pafak. Kompak. Oke, we. Apa-apa dewe omong kismong. Barak dia ngajak aku. Ngajak apa? Dia ngajak bakulan. Bakulan enggak. Iya, lek tri gelem guys dijak. Lah aku nang kene. Tapi nek nang kene gak piye nang kene dewe. Gak iku nek bakulan gak anu gak jelek nek nang kene. Gak jelek, Bos. Kudune ning karton nyono ka lho. Kudune ning pas tengah-tengah. Ini tengah-tengah tanya dong. Tanya portal ke kamera polisi. Di ketengah-tengah satu jono. Ujung ini gue buka kulan. Kelima. Kok ya engkau malah ninggal nih Mbak Kliwon. Mbak Kliwon malah bisa. Mbak Kliwon nangis. Tinggal bujurnya tinggal anaknya nangis. Lah. Kaya ini gue gak gugar. Satika Abda ini Surabaya. Aku gak bisa mau tinggal. Banget Tentri. Cerita
akhirnya ini tak boleh kerja di Surabaya entok gak ada yang hasil bahasa itu dokter pokok ngomong anak no. Gak bayarnya terlalu juta apa orang juta tengah yang disini lali aku deal siap oke okay. Sesok budal bengi tak telepon kemas-kemas kok tak jemput yang bunga rasih dadak bar telepon siap-siap gang sedilu gang sedilu ya bengi kuih telepon meneh aku gak boleh ngarung bakal iwan karena gak tegak mau sama ngomongin tak pedek sih ini ngomong aku tak ingin golek duit udah kok malah ngomongin iki nangis siri nangis sih gak boleh budal ya bener. Akhirnya aku telepon karena sepuntar ini buatan lek aku lah buatan si Las Bidal di senangnya ditangisi kali bapak ini kayak itu ngomong ke hendak tempe sejina kan ya Allah aku mau tempe lorok sini lo mulai tukar anak sejina iya kayaknya kompak keluarga ini nganu ya cakro ya simple kayak simple lah simple cakro elek damis kayak uang gur dure simple asbes terus yang penting seorangnya lah bang dong gawe cakro kayu cili-cili angku gini jani wah aku ketawa lagi ngono yon jalo aku rasa aku gak seneng sing aku kan aku lah pokoknya gak seneng terus sing terlalu apa jadi wabui aku rasa seneng lah bang angin-anginnya pakai keduren kok. Wah aku pengen ku kesing kae kok koyo ning iklan TV kok ning TV ge kok sing iso ngene iso. Sing buka TV. Wis songgone. Oh ning desa ndi iki tadi. Lah wong arek gawe nang kono. Wong setukan cakro kanggo nek ngupload-upload iki to Mbah. Mas anggere ngupload iki wong wadek. Ngececeng ning gone nangka kula nomah. Ngono. Sirku ki lak yo cakro nang kono dadi ki nek. Tukang loro. Jadi lu bangun. Dengan aku udah kulit kayu dewi kira berang meter, meter setengah apa piro dan tukang. Mari ngono. Belajar ini akhir kene kiar nukang. Kau tak kira dewi, kau tak kira dewi, pas tongkat kira dewi kayu. Lama mungkin kau yang menukui, apa apa yang menukui, kau kalian kabeh dia ya yang berangu yang menukui. Tapi lagi kayak kene itu kau saiki. Nah, yo wes, gue sambil song kayak dewi. Nek gilem, nek sedih gilem kaya nek jeneng gini apa mana nek gawian gue? Terus kemeruan kaya mas, terus nganun lo guys pak ini esak kaya aja ibu karo kerjaannya dewe, ini ngeladang kan akeh tau kongkong kini ngunuk gue disek kan nek terus akhirnya lali jadi tadi kepikiran cakro jadi malah sengke isana melapak pak dewe kan agar ngaplo panas mau atek ngecek payung panas dan lo yang melayu ngalor itu melayu dan kono melayu ini ngono kuwi maksudnya melayu neng sorong kok melayu neng gune cakruk ngono kuwi batin kuwi gak iki sing simpel ae wong aku yo cilik-cilikan mung ada kok aku mari wong tipe kamu wong sing seneng sing simpel cepet sing penting kena digawe sing penting kan manfaate to ora kok penampilane anjene asine kan manfaate sing penting kan manfaate ora kok gak dulu penampilane kok gak kaya wis ya pak ya wis wong gune nek dhewe ngono kuwi yo cagak papat dadi kok e ya mangan anaknya Pak Aki nganu lho dek gasi buntut birun jaran gasi buntut monting ya cara mau ke cakruan ke cakruan sing ngapi sing ngapi sing menggilap mancuru kelolotan mancuru kelolotan anggapnya itu juga tak buat ini kelolotan udah kelaru lho jadi malah kiki serat lho malah hasilnya secara nganu gak oleh di nganu kalau di gua malah serabut-serabut yang gue malah jerung lu kan rasanya gak dibuka kan nih langsung ditelan sak kulit deh cicil ya wis ngono ya guys ya ade makasih banyak supportnya buat semua family online Indonesia luar negeri family Blitar Waru Kertosono Blora Ngawi pokok semuanya makasih banyak yang sudah berbagi rezeki yang setia nonton nanti skip semua pokok terima kasih banyak buat semuanya sukses selalu buat kita semuanya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yule ojo lali tutul abang-abang tutul abang-abang lali mata tipe anak kos anak ratolos assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nantikan cakro ya wdw dengan suasana halu
Pulang.